Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa aswajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salawat jasati wa ruhiyani semua para kekasih-kekasihnya Allah yang zahir maupun yang batin zahiran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya para kekasih-kekasihnya Allah yang zahir maupun yang batin zahiran wa batinan. Al-Fatihah. Rahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Son Ahmad Fatoni Muson Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa iku kaya apa toh al-iktiqatu utawi nidakake bi basari Allahi ta'ala kelawan sifate basari Allah ta'ala wa an naqtaqida utawi kepriya iku nyenta nindakake sira anallaha subhanahu iku sak temene Allah subhanahu wa ta'ala mausufun iku bersifatan bil basari kelawan ningali lan sak temene Allah bikuli syai'in kelawan sak temene Allah suci basirun suci iku zat kang mirsani yubsiru mirsani sapa Allah al asya hatta ing pira-pira perkara sehingga namlatan wedhus kang ireng sauda afil lailatin ing dalem bengi dulman in kang peteng tetet was gora utawi kang luweh cilik ming dalika kelawan timbang namlah la yakhfa ora kesemeran an basarihi saking
Peninggalane Allah apa suwiji sayun apa suwiji siji fidhahirin ing dalem jabane bumi dhahiril ardi utawi jabane wabatiniha utawi jerone bumi wa fauqalan ana ing dhuwur sama langit wa madunaha lan barangkang sak ngisore langit lakinna tetepene olehi basyarahu ningali Allah subhanahu wa ta'ala iku ora ana sapa man kabasarana iku kaya olehi kita ningali fa inna basarana ningali kersane sak temene olehi yakunu biwasitatin kita ningali iku ana iku tetep kelawan ainin lantaran persifatan babasarahu lantaran persifatan sak temene olehi ningali Allah subhanahu laisa iku ora ana ing basarahu biwasitatin iku tetep kelawan lantaran syai'in siji-siji perkara. Kepriye carane nindakake persifatan basari Allah Ta'ala iku kita nindakake bilih Allah Subhanahu wa Ta'ala iku persifatan mirsani Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekalipun itu barang kecil yang ada di bumi ya, yang kita sembunyikan, itu Allah tahu, Allah meresani, Allah melihatnya. Walaupun dosa-dosa kita itu sangat kecil ya, yang siapapun tidak tahu, Allah Maha tetap tahu. Makanya Allah itu meliputi zahir batin kula panjenengan, zahir batin kita semua ini. Allah itu meliputi, meningali, mirsani sedaya ning awake kula panjenengan iki. Dadine kula panjenengan niku kedah yakin bahwa Gusti Allah niku selalu ngawasi kula panjenengan. Tanpa Gusti Allah kula panjenengan niku mboten saged napa-napa lan mboten saged iso napa-napa. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaifa iktiqatu iku kaya apa to al iktiqatu utawi nindakake bikalamin kelawan sifat kalami Allah Ta'ala huwa utawi kepriye anak kita iku nyento Allah Subhanahu nindakake sira ing sak temene Allah Subhanahu wa Ta'ala mausufun iku bersifatan bikalamin iku ngendika wa anna kalamuhu lan sak temene ngendikake Allah la yusbihu iku ora ngerepei kalamana ing olehi kita dawuh fa inal kalamana lan sak temene olehi kita gerun mahlukun iku dan gawe bina biwasitatin ing dalam kita lan kelawan alatin lantaran alat min walisanin nyentakake cangkem lan ilat wasyafatan lan lambe loro wa kalamuhu lan sak temene ngendika sapa Allah Subhanahu wa Ta'ala laisa iku ora ana ing kalamu kadzalika ikum kaya mengkono-mengkono bisatin alat. Kepriye carane nindakake persifatan kalami Allah Ta'ala iku yaiku kita nindakake bilih Allah Ta'ala iku persifatan ngendika netepi olehe ngendika Allah Ta'ala iku ora bisa ngemperi olehe kita kabeh ngucap jalaran ucapan kita kabeh iku den gawe ana ing kita dhewe sakliyane iku gawe nganggo lantaran alat yaiku cangkem ilat lambe loro toh mongko dawe Allah Ta'ala iku ora kaya ngono mau. Pak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan sedikit dari saya ini ngaji
Ini mudah-mudahan ada manfaatnya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.